Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pada sore hari ini saya berkunjung ke kandang Pak Safaat, Pak Supaat. Namun Pak Supaatnya pergi ngarit. Akhirnya saya langsung ke kandang menculik anak pertamanya Pak Supaat. Anak pertama ya Pak. Anak pertamanya Pak Supaat ini bernama Pak Hartono alias Kabul. Nah, ini kondisi kandang ya. Kandang ini wis suwe ya kayak ini. Yo. Suwe Pak Isan Pak. Nah, buri ini langsung apa perengan? Langsung barengan Sik tegale dhewe. sik tegali dhewe. Oh, sik Langsung tegale kok dhewe. nang curah wis. Oh. Nah, iki sapi iki piro jumlahe? Siji. Sapi iki 6 Pak. Loro, telu, papat, lima, enam. 6. Di antara 6 iki sing paling lawas sing dia. Sing paling lawas sing iki lho Pak. Sing di. Iki anyar kabeh iki Pak. Loh. Mbeng iku malah paling Ya lawas. tuku disiki. Oh, loh. Sik ta lah. Bapak iku kan wingi brojol, nyingkal. Sing digawe loro iki sapi anyar kabeh. Anyar kabeh Pak iki teko Supiturang. Heeh, sing iku teko Kediri. Iki Tunggale wek Riko. iki teko Kediri bareng wekku kok Pak. Oh, ini dari Puncu ya. Nah, teko Puncu Pak. Nah, teko Puncu Kediri. Teko Puncu Kediri. Nah, ini Luson saja. Ini dari Puncu Kediri nih. Dari Puncu Kediri ya. Nah, yang ini dari Dari Supiturang. Supiturang. Nah, sing iki ya. Mbeng iki Sing metal apa? si mental Nah, sing metal iku teko ndi? Anu, Patok. di Gak. Dengkol. Oh, teko Dengkol. Dengkol. Cilik iku anake sapa? Anak iki. Oh. Katutan anaknya Pak pas iki. Oh, sing teko Supiturang Ya, iki Supiturang iki. oleh anak. Iya, iya. Piro le? Iki Lek 4 saanake. setengah Pak. Oh, karena nggawa anak. 4 setengah gitu kok Supiturang. Lek sing Kediri iku Sing Kediri iku 17. 17. 17. Gak nggawa apa-apa soalnya. Apa-apa. Tapi barang wis galuh. Wis galuh. Siap pakai. Siap pakai. Iki siap pakai nggawa anak. Nggawa anak. Lek iko mulai cilik Nah, iki mulai cilik Pak, iki tuku teko anu, teko patok ya. teko kepo iki Pak. Oh, teko kepo. Sing cilik. Iki kene adik Riko. Yo, kayak adikku. Sing cilik-cilik Sing iki. cilik iku. Ya bapak loro iki sing setelan. Ya teh bapak iki kabeh iki papat. Oh, limo. bapak teh bapak. Loh, lah bapak sadurunge duwe iki, biyen gak brojol. Brujul Pak, ganti. Oh, Ganti. Ngene lah, sadurunge iki. sadurunge iki. Heeh, aman Didol. kono. Sadurunge iki didol. Dol. Kapan? Itu ku Tegal. Ditambah tuku Tegal. Piro waktu itu? Waktu iku Sing didol. papat Papat iku barang dadi kabeh. bareng dadi kabeh. Sing loro Pak dadi. Sing loro dadi, sing loro Sing loro mbeng. neng. Oh. Didol terus gak duwe sapi pasangan Sapi, gak. pirang wulan. Yo ono lek 2 tahun ya Pak. 2 tahun gak duwe sapi pasangan. Grisin, Isi. kuwatel. Terus ono sapi lanang didol ditukokno sapi penggawe. Wis duwe-duwe soalnya. Ya, wis duwe. Oleh panen. Oleh panen. Panen teko Tegal sing dituku mang. Bulet duwike ya. Akhirnya iki oleh sapasang iki wis pirang wulan, Dik Bapak. Dicekel Bapak wis pirang wulan. Iku ono Sapasang iki lho mulai digawe Bapak iku ono sak wulan setengah lho Pak. sak wulan setengah sing iki. Lah iki yo ono lek 2 wulan. Oh, 2 wulan. Berarti tukune dhisik iki Iki Pak. nggawa anak nganggur kan Dek, oleh pasangan iku Dikno. digaekno. Nah, cak iku rupane suwe gak digawe ta? Sing ndi Pak? Iku sing teko Kediri iku. Kok pundake luka iku? Iya ono di kono. Gak digawe. Iya. Lukake ndek kene apa ndek kono? Di kene. Lah yo karena ndek kono suwe gak digawe terus digawe luka ya. Iki tapi wis waras kok ya. Ditambahne apa ya kok cepet garing ngono wong-wong. Wah, iki Lek luka iku biasanya ditambahne apa Cak? kates Pak. Oh, dadake kates. Ora, yo kates iku.
Kates mateng. Kates mateng. Kates mateng iku ditemplekno. Oh, iku adem. Adem. Siji adem, loro ndang nambani ngono anu. Ndang nambani luka ya. Lek hati Riko terluka tiga yo. Hatine terluka Pak tambani duwe. Pokoknya nyekel duwe ya gak luka. Nah ini sahabat Kanyawara pernyataannya Pak Kapul Pak RT itu ya. Obatnya duit kok. Rai Riko suwe-suwe kok celengan. Ngono Pak ya. Duit pira-pira mlebu. Ya ngono iku. Nah ini kandang Pak Supaat. Nah, Pak Supaat itu bapaknya Pak RT Kabul. Nah, ya, lek bapak ngene iki lek giring ya giring dhewe ya. Giring dhewe, Pak. Lek ngene iki Riko giring gelem enggak? Biasa ora wel, Pak. Karena ambune siji. Ya, lek gak tau dicekelani lah, Pak. Heeh. Oh. Lah iki waktu tas oleh sing aku dhewe sik Iya, sik kalian telu. Kan sik bingung. Sik gereng. Hari kowe Imam tak parani nang omah nang ndi? Ngarit. Dik, Ngarit di Tegal. Tegal Riko dhewe ya. Oh, wis ana kolonjonone soalnya. Ado Tegal Riko. Lah Ndek, jeruk iku, Pak. Oh, sing tak parani Jeruk kok. sing ono jeruk. Nah, iki gak ketemu bapakne anake disikat. Sikat wis, Pak. Kapan Riko Ponjo? Ponjo Lombok. ya sih Pak sih gurung mari Tegale. Loh. Kayake wis ono. Gurung mari sih. Sing ndek mak ambek adik Riko iku. Mak kayak bapak iku, Pak. Oh, iku wis Ponjo. Durung. Gurung. Sik wingi sing ngekeki rabuk iya. Ya ngekek rabu, Pak. Lah aku sih gurung tak brojol, Pak. Riko sing pinggir ndi? Jeruk. Kan ono. Oh, iya di Wis kan jeruk. tak brojol. Nyelakno kayak jeragan iku, Pak, selanjutnya. Yo sing kono bayaran lek wek dhewe gak bayaran. Dadi koyo Tapi golek duit to, Pak. Golek duit sing penting. Nah, aku takok, Riko nyingkal brojol wek dhewe ambek dikongkon wong sregepan weke sapa? Sregepan tek wong, Pak, jane. Lah soalnya tek wong oleh duit. Lho. Gak, Riko makasih Riko padha dene. Ya itu ya apa, Pak? Wek Paling lek tek dhewe sangoni bontot rokok wis cukup. mari lu bengi toleh duwe. Tapi lewek wong, Wah, wong wedok mesem, Ya. lanang guya-guyu. Ya, soalnya oleh duit 150. Sedina. Nah, lek 10 dina ketek 1.500 lah. Lah, adem nang mikir. Marno Tegale dhewe mangkrak. Mangkrak iki, Pak. Alah, cak sampean ngono iku untuk menyiasati ya, menyiasati. Kan Riko lek nandangi wek wong kan sregep. Regep, Pak. Nah, lek nandangi wek dhewe iku males kan. Iya, Pak. Tapi supaya maksa ndang ditandangi iku krana ya apa? Kan mesti kudu ditandanginya. Yo, pasti kudu ditandangi, Pak. Lah iki masalahe Tapi kapan? Jeraganku iki, Pak, iki ndoyo-ndoyo selak ndik cair. Nah, Dik dadi cair aku iku nggak- apa? Cair ndik mes iki lho, Pak. Oh, Mes dikocor. cair. Nah, ndik mes cair iki lho. Anune kebune, Pak. Heeh. Nah, iku selak dalane selak. Kak iki Gak iso. carane ngatasi rasa malas ya. Iki aku ditakok nang Riko. Soale kabeh wong sing model kaya Riko, Pak Kaseri, Pak Saik, Caiul ngono iku. Lek nandangi wek dhewe iku kaya aras-aras. Oh, aras-arasen, Pak. Lek Soale nandangi. gak oleh duit. Lah iku carane supaya semangat nandangi ya apa? Lek semangat nandangi, Pak. Ya cek mari lah guru iku mang lho Oh. oleh duit sih. Ngono lho, Pak. Lah terus lapuri kapan mari nih wong iki mari dikongkon wong meneh. Iki mari dikongkon wong meneh ayo terus apa? Lah Pak, anjane ngono Pak lek tek dhewe iku digawe kari-kari. Saya lah Riko kan ngomong digawe kari-kari. Sedangkan lahan sakmene kae iku seneng gawe singkal sapi. Mari kene wis dipesen Kongkon kono. rono. Kono gurung ditandangi Kongkon rono. wis dikongkon rono. Terus kapan wek dhewe? Wek dhewe kari-kari, Pak. Biasa iku kacek pirang wulan, Cak. Wek dhewe ditandangi iku setelah pegawean mari. Yo, Suwe ya? 2 bulan yo kan. 2 bulan 2 ono. bulan. Kait nandangi wek Kae dhewe. nandangi tek dhewe. Iku ambek alas. Iki Pak iki kadung semoyo iki lho, Pak. Lah yo iku nandangi wek dhewe 2 bulan wis telat. Wis telat. Nujoni nandangi praene Waras kecah. Aras-aras. Tapi lek oleh duit sik setahun sepi.
Oh, Lek ngono. tek dhewe ku setahun sepisan Oke. nek oleh duwe. Nah, Tapi lek nandangi tek wong minggu oleh duwe, ben Sabtu oleh duwe. tenau bakal wong. Cak, ternyata minat nek tak delok tak ukur yo. Minat wong gawe singkal sapi ku ternyata sik akeh yo. Wake, Pak. Faktane apa? Rikoe yo iki kan wong akeh. Hmm. Setiap wong sing penyingkal iku lek tak takoni kan gak ono lerene aja. Gak ono lerene, Pak. Berarti kan pemakai jasa singkal kan sik akeh Wake, jak Pak. peminate. Wake. Lah ngene kok arek nom-nom gak ono sing semangat gelem ya kok ya. Lah iku, Pak. Lek arek nom-nom iku kaya duwe rumangsa isin ngono lho, Pak. Maksudnya. Lah ya lala apa isin? Gak ngerti iku lek arek nom-nom Nyingkal iku isin. kaya isin ngono. Oke. Nyingkal ambek boro nebang iku bondone akeh ndi? Ya akeh buru nyingkal, Pak. Bondone an akeh nyingkal. Nyingkal. Contoh, boro nebang bondo caluk, Bondo caluk, bondo bontot wis berangkat wis budal. budal. Kok ora gengsi? Ora gengsi lek buru nebang. Gak modal lho, gak gengsi. Lah kok kualik aja. Wali Pak. Nah, nek wong nyingkal bondone ketok piro sak pasang sapi. Iku mang piro? Lah iku sak pasang iku 17. Enggak siji iku 17. 17. Sing iki? 18 setengah. 18 apa 17 piro? 18 Tambah 17. 17. Berarti 35 yo. 35, Pak. Ya. 18 tambah 17. 30. Ya 35. 35. Budal lho bondo 35 Durung juta. berjule, Pak. Lho lah iya, sik aku ketok sapi. Durung berjule, Pak. 35 juta gurung brujule. Lah kok isin yo? Lah iya, Kak. Iku isin gengsi ngono lek cara arek nom iki, Pak. Lho, kan kudune luwih bergengsi lek singkal iku timbangane macul, timbangane. Akeh-akeh sing Panen. nang bangunan, nang anu kan. Lah yo jan nang bangungane bondo apa? Bondo awak tok nang bangunan iki, Pak. Nah, berarti kan wong gak modal lah. Gak modal. Lek nyingkal kan sajane penggawean bergengsi. Ambek gak ngerti. Arek nom Oh. wedi belajar, Ah. aras-arasen belajar nyingkal, Pak. Asine kan lek bergengsi kan bergengsian iki. Heeh. Iya kan? Iku nyambut gawe bondo. Oh, ngono ya. Nah, lek nebang tebu nang bangunan nak nyambut gawe gak bondo. Pokoknya aja. mudane bang tebu buncine iku caluk, Lah, bontot wis lah lek nyingkal, sapi. lek gak duwe duit puluhan juta ora iso Ora kerja. iso tandang. Nah, ngono lho lur arek nom-nom aja isin-isin dadi penyingkal Nah. bondone bergengsi dan gede. Lah arek nom-nom sakjane Hmm. kudu belajar Hmm. ngono lho, Pak. Besok cek ono keturunane wong nyingkal. Umpama ya on arek nom kate belajar nang sampean oh sampean oleh. Siap, Oh, siap. Oke. cek ono terusane, Generasi Pak. penerus ya. Nah, cek ono Nah. generasi peneruse. Oke, ngono dulur-dulur penonton sahabat Kanyawarang ngobrol kobot kita bersama Pak Kabul. RT Dongkol dari Proto Kelompok Singosari. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka Merdeka. Rahayu Wilujeng Nir ing Sambikala.